rodok awan. Wadyabala Ngastina apa dene Wadyabala Pringgondan. Ripalungguhan iki Gandamana wis raeling Purwodasina. Sinuwun Prabu Pandhu wis yasa wujute sumurupa sing mapan ana ing tapal wates Ngastina Pringgondan. Sereten iki. Gandamana sereten cemplungna sumurupas. Yo. Ayo. Kan samar pamoring suksma Dewa Bathara ya jagat mangestungkara Yayi Prabu Pandhu yen ndak rasakake kaya goreh rongeh ingkang dadi penggalihmu saben-saben kowe ngendika mung tansah pedhot-pedhot lan gumeter ana apa Yayi maragake tutura marang pun Kakang Destarata iki Yayi Pandhu. Oh, Kakang Adipati Destarata. Melang-melang raos sing manah kula kadinilar bayi pinggiring balumbang. Wonten bab ingkang nyolawadi. Wonten bab ingkang semunipun ganjil lan geseh. Mestinipun Kakang Adipati sampun prisa pendak-pendak pasewakan siswa kula Narendra Pringgondani Prabu Trembuka tansah seda wonten pendhapa Ngastina nanging menika sampun marambah makaping-kaping Trembuka mboten ketingal sumewa wonten ing Ngastina. Pandhu aja banget-banget anggenmu menggalih babakan iki. Merga siswamu si Trembuka kuwi dudu wong saudon saurupan nanging ratu sing kudu mayungi tumrap kamulyane wong sak negara Pringgondani. Mesti wae akeh pakaryan jejiban sing kudu disangkul bot repote tata ing ngering kaprajan, mesti akeh sing bakal dirampungi. Kula kang mangkono perkara Trembuka sing suwe ora seba ning Ngastina ora perlu ndok penggalih, malah luwih wigati tatanen piye murih becike negaramu lan para kawulamu supaya bisa ngrasake pangayomane ratu ing hambek bawa leksana kaya panjenenganmu kuwi Pandhu.
ya bala Pandhawa biya bumulung mangung siring sata Kurawa gambak gambak ungkit srukati ndak waspadake Arya Suman ingkang repepeh-repepeh mangarsa ana wigati apa Suman. Aduh sinuwun kaliyan matur sisik nyun gunging samudra pangaksami anggen kula cumantaka Suman wonten ngarsa paduka tanpa piniji karana wonten bab wigati ing badhe kula aturaken. Kula nampi nawala saking negari Pringgondani ingkang dipun tapak astani dening Prabu Trembuka. Kula mboten wani narbuka isinipun layang. Awit ingkang wenang maos Surasing Kintaka mboten wonten sanes kejawen namung paduka. Pramila saking menika monggo kula aturi nampi Kanjeng. Narendra Pringgondani jejuluk Prabu Trembuka kakang nyoba kasetene Prabu Pandu Dewanata tanding guru lan siswa apa kang prawira jaya aneng madya loko Pandu ana apa Yai? Sakuse rampung anggenmu nyurasa isining wagita lah kok layang kok buang. Kumrosek suarane keprungu saka karnaku. Kakang Adipati babar pisan mboten duga mono gegambaraning manah kula nemu siri palungguhan samangke sing ndok karepake piye magepokan kalian Prabu Trembuka menapa to darunanipun sampun sawetawis dalu mboten sowan wonten Ngastina malah buang layang panantang. Kocowong taplir kinetsat supaya yakinipi cocotang mawingo wangis wah jagat Dewa Bathara jagat mangis tunggal ora patut babar pisan cetha lamun to Ratu Pringgondani ora kena ginawe becik bola bali wujude buta betah buteng aniaya yen kaya ngene ora kena disabari Pan kowe kudu tumandang kowe kudu mangarti cetha lamun to murid sing raurus kowe saged biaring tatit bisa ngiles bumi Pringgondani. Inggih Kakang Adipati namung kemawon kula kinten menawi tumindak ingkang agahan tanpa paniti priksa
adaetipun malah getun keduwung tembe wingkingipun. Lah banjur prayogi nuwun sewu Patih Gandamana kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh sinuwun aja wedi kang ilang ndak perintah budhalo marang Pringgondani nak yenake nawala panantang iki apa pancen bener iki kersane Prabu Tremboko nanging wanti-wanti kang dadi piwelingku aja nganti nuwuhake peperangan gedene Rajapati aja nganti dadi dredak gedene Rajapati lho inggih prastawa pangandika paduka kalilang kulamit madha pasilan sing ati-ati nganti kawicaksanan Gandamana kuning lekas bukit linut tingkidung kadung kadereng amar memangun mana rahayu kaywana tanagolong Pantramiji dumateng ingkang putra kula pun Jaka Pitana. Kula pun Dursasana nyadong dawuh paman. Kula pun Kartomarma cumadong dawuh paman. Kurupati Dursasana lan kabeh para sata Kurawa. Tangeh lamun kowe bisa mukti wibawana negara Ngastina. Lamun to pamanmu iki rung entuk kalungguhan ingkang trep. Kula kang mangkono. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Patih Gandamana kae tetep satru mungguing cangklakan kae tetep klilip mungguing netra. Ripalungguhan iki Gandamana budhal marang negara Pringgondani. Iki wektu sing prayoga Kurawa kudu bisa mbudidaya marang patine Gandamana. Paman Gandamana menika pebunden. Kula menika satriya sing sakpra pintenipun ngertos kalih kautaman. Menawa wonten cariyosipun kula ponakan Tiga Mentala kaliyan piyai sepuh. Ora perlu nganggo tata krama, wong golek kelungguhan kuwi ora usah mitung tata krama, ora usah ngitung dosa. Sing baku keturutan bisa mulya wibawa duwe derajat pangkat. Wis tak
sawisi Sumurupa sing mapan ing tapal wates negara Pringgondani Ngastina. Mbuh piye reka dayamu pamanmu Gandamana cemplungna ning Sumurupas. Yen kowe ora gelem krenah patine Gandamana, sajeg jumblek kowe mung dadi kere ning Ngastina. Maju, yo. Amin polawan anggolir sing onapto kadyoyon ka nubro menawi mboten lepat pamawas kula menika Raden Haryasuman. Ya pancen kepara nyata kowe arimbo. Nuwun nggih kaluhuran. Kados pundi Raden layang saking Kanjeng Rama menapa sampun jengandika aturaken sinuwun Prabu Pandhu. Braja Dentaya inggih wis ndaturake marang panjenengane malah ripalungguhan iki panjenengane utusan kelawan Haryasuman supaya teka ning Pringgondani. Apa sing migati? Ripalungguhan iki sinuwun Prabu Pandhu lagi kodeng penggalihe. Merga ana Sentana Praja sing semune bakal merong kampuh jingga bondan tanpa ratu gajah lar singa barong bakal ngrong-ngrong sarta bakal jongkeng kawibawane Prabu Pandhu. Lho, sinten menika? Ora ana liya kejaba Patih Gandamana. Malah dheweke kepengin ora mung dadi patih ning kepengin ngratoni Pringgondani titenana. Ora suwe maneh Gandamana mesti bakal tekan kene. Yen pancen wong tuamu kae dadi siswa sing becik tumrape sinuwun Prabu Pandhu, sak bisa-bisa ngaromake asmane guru kanthi cara mateni Gandamana. Wong Pringgondani bakal nampa ganjaran gedhe lamun to gelem nyikara Patih Gandamana.
Ora ngerti karo lelabuhan Gandamana. Nadyan to Ngastina kae negara sing wis merdika. Biyen mungsuh wong manca ki pancen abot ning luwih abot mungsuh karo bangsane dhewe. Tangeh lamun negaramu iso tentrem, lamun ana pejabat praja sing grogoti kon jero. Apa Raya, ayo. Jagat Dewa Bathara ya jagat mangestungka. Yen ngono surasaning layang panantang saka Pringgondani iki bener. Ora ngerti sangkan paraning bilae ngerti-ngerti Gandamana diamuk karo anak-anak Pringgondani. Ilang tata kramamu. Yen ora digawe kapok ora bakal rampung angge ngumbar marang kamurkan. Aku Arimba nyuwun pangapura Raden Gandamana. Aku njaluk urip, aku ngaku kalah Raden. Ora patut babar pisan. Tanpa betung, tanpa rembukan kang maton. Ngerti-ngerti ana daya saka manca diajar karemu iki. Kowe nantang perkara karo Sinuwun Prabu Pandhu, nantang perkara karo wong Ngastina. Urung marem rasane ngatiku lamun terus nyangking dasmu. Raden. Wong pangapunten Raden Patih Gandamana. Kula kurenget Raden. Panter dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Salebetipun jengandika tedhak wonten Pringgondani, boten dipun keparengaken ginakaken kekiyatan wadah dredah minggah Pancabakah ageng-agengipun gawe Rajapati. Menawi paduka mboten miduh pangandikanipun Sinuwun Prabu Pandhu, menika mangke malah saya ribet saya ruwet kahananipun. Patrindhahar ing dados pangandikanipun Sinuwun Prabu Pandhu menika ratu ingkang wicaksana tresna dhumateng Pedamen. Yen ratune tresna karo katresnan lan Pedamen kok nganti patihe banjur murang tata kados mekaten niku kados pundi? Ora asmanipun Sinuwun Prabu Pandhu. Enget Raden.
Prabu Tremboko ning endi? Prabu Tremboko ning endi? Kurawa, Bandamana Raja Kaman, Raja Kaman. Ayo. Yo. Wong Pringgondani Bandamana Raja Kaman. Yo, Raja Kaman yo. Yo, Bandamana Raja Kaman. Ora kena gawe becik tenan kowe. Wadyabala Ngastina apa dene Wadyabala Pringgondani. Ripalungguhan iki Gandamana wis ora eling Purwadasina. Sinuwun Prabu Pandhu wis yasa wujute sumurupa sing mapan ning tapal wates Ngastina Pringgondani. Sereten iki. Gandamana sereten cemplungna sumurupas. Yo. Ayo. Amblonge sumur, Gandamana amblonge sumur. Wong Pringgondani wong Ngastina mripate aja plorak-plorok. Dibleki watu gedhe pirang-pirang. Yo.
ngerti mawut lakon ning Pringgondani. Ndak sawang para Kurawa karo wadya Pringgondani nyemplungke sumurupas Raden Patih Gandamana ditamblek watu semene akeh. Mongko aku Trembuku wis ngerti karo watak wantu lagak-lagiane Raden Gandamana ki wong apik. Panjenengane iki wong jujur. Palandene tok nemahe lelakon kaya mengkene Raden. Jengandika ampun pecah kula ing badhe atur pisungsung pitulungan Raden. Anganjur lakuning angin kukuragraning harga Pura-Gurnita kakiri Bumi prakempita mangkono Narendra Yaksa Pringgondani anenggih Prabu Kala Trembaka pimulat nenggih Sang Gandamana kang wis ora wujud menungsa wiwit pucuk rambut nganti jempol sikil gudres getih abang branang mangkono sigra matek mantram suci ana daya pangariba mijil saking anggane anenggih Sang Kala Trembaka sumiyut marang Sang Gandamana waliya jati temah mulya. Sang Prabu Trembaka kula ngaturaken panuwun. Kula pitados jengandika ingkang paring pitulungan dumateng kawontenan kula sinuwun. Oh. Raden Gandamana. Kula ingkang nyuwun pangapunten dene lampahipun dados ribet kados mekaten. Anak-anak kula lan Wadyabala Pringgondani sing lar ing tata krami. Nuwun pangapunten. Yektosipun lelampahanipun kados pundi mawi dasar menapa dene paduka kok caos wujudipun layang panantang dumateng Sinuwun Prabu Pandhu. Oh. Raden. Kok
layang panantang menika nalaripun kados pundi sanes panantang nanging panyuwunan utawi serat sedahan kula ngaturi rawuhipun sinuwun pandhu wonten ing Pringgondani supados mangestoni tiyang Pringgondani kok layang panantang menika nalaripun kados pundi mbok menawi pancen Jubriya raos sing manah kula nalika kula utusan anak kula Brajadenta sowan dhumateng negari Ngastina mboten saged pinanggih kalian sinuwun Pandhu malah pinanggih kalian Harya Suman manut aturipun Harya Suman Denawa utawi buta menika mboten kenging lan mboten dipun keparengaken minggah wonten ing Stinggil Ngastina pramila kula ngantos pinten-pinten pasewakan mboten sibuk amargi kula nampi dawuh saking Raden Harya Suman menika lajeng kintaka utawi layang undangan kala wau dening anak kula dipun aturaken dumateng Sang Harya Suman kaget raos sing manah kula dene layang kala wau kok dados layang penantang menika kados pundi dosa menapa ingkang kula sandhang menawa sampun mangkro tinggal malih kiblat kula dene guru ing sampun minteraken dumateng kula malah kula tantang Bandayuda nadyan ta kula menika buta ning kula ngertos kaliyan tata krama Raden mestinipun kanthi lelampahan ingkang kados mekaten Raden Gandamana saged anggagapi ingkang damel reka daya menika sinten setan alas modar derajat apa wis ilang kliliping netra wis jenap patih Ngastina Gandamana Ripalungguhan iki wis ora ana sing ngaru biru ora ana sing ogreh-ogreh ora ana sing ganggu gawe Suman anggene bakal nindakake pakarti lan nancepake sing dadi krekat niatku anggenku bakal rubuhake Ngastina Gandamana modar mongko ninggal bojo sing ayune kliwat ukur sing biyen aku ya nate kedanan nate nembung parandene malah didoni raiku Retna Wulan bojo Gandamana dadi randha sing ngukup Suman Sumono
kata-kataku sing mburi dhewe piye? Rungokno garingan wae ya sing mburi dhewe iki rungokno Retna Wulan. Garis mburi dhewe. Ayo manut tak manut ya Retna manuta kelawan Harya Suman matrapun nek kaya ngono apa kira aku lak pawarta adol pangrungu lamun to aku iki wis duwe bojo aja kok mung dapurmu sing kedanan karo aku wong biyen lurah wae tak tolak Retna kowe tek kandha lamun to duwe bojo sapa bojo sing endi apa ora melek mripatmu katresnanku jejantunging atiku ya kuwi Kakang Patih Gandamana apa kowe rung krungu warta lelayu apa kowe rung krungu berita duka Gandamana wis mudhar ana Pringgondani ora iya tenan kuwi aku sing dadi seksi kaya apa jengkelange kuandane Gandamana anane aku mrepeki kowe ana ing kepatihan kulon kene kowe tak jak jajan soto sing murahe sak donya ora ana sing ngungkuli ayo jajan karo aku seneng-seneng karo aku gandeng kowe wis dadi wulanjar ya kowe wis dadi waranda mula tembunge Suman ndak pundi cahayu ndak pundi ngono bojoku durung mati Gandamana wis mati aku mesake karo kowe ayune kaya ngono nek ora duwe bojo paribasan kaya wastra lungset ing sampiran wong ayu nek ora duwe sisian ki eman-eman lan asli manuta karo Harya Suman kowe bakal ngrasakake kanikmatan sing karo Gandamana biyen rong nate kok rasake Retna orang kok Harya Suman neng kene sing ana mung aku karo kowe wong madon krubyuk kabutan Pinjung toko kowe cabak
jiwe murang tata nyenggol karo awake Retna Wulan. Keris iki tak tancepke ana jantungku. Mati ya ora apa-apa, mati ya. Aku ngeloni wong mati ya gelem kok. Setan. Nekat tenan iki pisan. Tujune kok ora ngombe baygon. Glewer getihmu. Nitik saka dadamu kowe wis enek kedete wis urip. Tinimbang aku mengko didakwa tan murunga malah aku nglebu ning pakunjaran. Ya wis ora apa-apa, golek liyane. Bojoku Retna Wulan. Retna Wulan. Napa pamiraning sun prihatin waspagung ijeo dosahatan pokarya karo aku wong ayu Retna Wulan. Kowe ya gene lelakonmu kaya ngono Retna Wulan. Kakang Gondomono kados lambang kula. Sapa sing tumindak kaya ngene? Suman badhe mrawasa kula. Kakang Gondomono. Sing nyeluk jenengku. Giman. Kowe lah. Elane. Oh. Suamine nesu. Wah, raminggat cilaka. Raden Gondomono. Iblis. Setan. Kowe golek kelungguhan kena. Kowe golek kamukten kena. Kowe golek kondang monggo. Golek laris ya kena. Ning aja njigali kancane. Iki mung perkara Gondomono Arusuman. Dosane Retna Wulan apa? Dosane Retna Wulan apa? Kula menika
Katur sinuwun. Sampun boten kathah menapa-menapa kepengin sumandhing kaliyan paduka guru kula sinuwun Pandhu parantine namung dipun jegali kaliyan Harya Suman kula pengin nentremaken raos bebojoan kaliyan Retna Wulan samangke bojo kula mati merga pakartine Suman kula mboten gadah napa-napa Kanjeng Gondomono Mara gage mirengna pangandikaning ingsun dadi wong kuwi aja mung golek bener ning kudu bener lan sing becik dhewe kudu wicaksana nadyan satriya kuwi pancen yen perang golek menang nanging sejatine menang kuwi lamun to kowe bisa ngalahke karo nepsumu dhewe. Ngastina iki negara gedhe, Ngastina iki negara hukum sing kabeh ki ana aturane, ana tatanane. Ora kena ampyak awur-awur. Kowe nggugu karo karepmu dhewe. Bumi Ngastina hawane panas. Ngastina iki kebak dosa, kebak nista. Ora pantes dilungguhi menungsa sing jenenge Gandamana.
Guru kenging menapa kok wonten lampahan ingkang kados mekaten Prabu Tremboko ora perlu kowe kakehan bebangan nadyan kaya ngapa lan kepiye kowe tetep luputmu sepisan merga kowe wis pinter dipinterake karo Pandhu ning nyatane kowe ora nate sowan ning Ngastina pirang-pirang pagelaran angka loro karo guru tek nglayangi kaya karo pacangane karepmu piye ndadak kongkonan karo anakmu sing jenenge Brajadenta satemah dadi seling surup kaya ngene sepira ta abote kowe mbrangkang sowan pribadi tanpa nggunakake layang marang Pandhu nyibarate sega ripalungguhan iki wis dadi bubur ayo men disekseni wong sak jagat tetandingan antarane guru karo murid yen kowe menang aku mati ngiras pantes murid nyuwargake guru yen kowe mati gurumu sing nyuwargake kowe oh nek ngaten Adik Kyai Pulanggeni pusaka Ngastina ingkang denasta dening Prabu Pandhu njajah dadane kala Tremboko nratas jantung buta walikat rebah sekarat barandene isih ana tabeting siswa marang Dwija brangkangan sang Tremboko arsa nyembah ampeyanipun sang guru Batang Graita tamruh sangkan paraning bilai keris kala nadah nrempet wente sira Prabu Pandhu satemah dawah milih kang getih mancur mati sampyo
Hei! Kanjeng Rama, bapakku. Rama. Kadangipun Kakang Yayi Gandamana ingsun Prabu Sucitra ya Prabu Drupada wis maca lelakon ingkang kababar ana ing negara Ngastina yen dirasa pancen kaya pahit lelakonmu pancen prihatinake lan aja nduk anggep Koko Prabu Pandhu kuwi nundung karo kowe iku merga kegawa rasa gething keburu sengit karo Gandamana ki ora. Merga ripalungguhan iki Ngastina wis kebak wong elek sing dipandhegani karo Suman. Mula nggih nyelametake kasucene Darma satriyamu kowe diperintah bali ana ing Pancala. Lah gandeng aku ana Pancala iki mung dadi putra mantu merga garwa Mbak Yunira ya kuwi Dewi Gandawati. Jeneng sira wis kondur marang negara Pancala, becike aku tak lereh ke Prabon Yayi Gandamana ingkang sing trep dadi ratu ana ing Pancala. Aduh, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten wonten ceceking manah kula menika kepingin ngalak dumateng kamukten Pancala. Wangsul kula saking negari Ngastina menika saged-saged kula badhe ngreksa kawibawan negari Pancala sampun ngantos bubrah kadi negari Ngastina. Dene anggen kula ngreksa negari Pancala boten kedah dados ratu. Kula dados patih kemawon wonten mriki saged dados rana bebeteng ing negari Cempala Retna mriki. Paduka Koko Prabu tetep jenak pinarak mukti wibawa jumeneng Narendra. Kula mangke ingkang budidaya nentremaken negari menika. Kakang Sucitra. Petek lali karo janjimu ki piye, Kakang? Nalika ning atas angin jare yen kowe mukti ana ing tanah Jawa, mukti ana Pancala, bakal ngabari karo aku Kumbayana. Parandene saiki bareng dadi wong sugih kowe lali karo kancamu, lali karo dulurmu. Aku ki adimu sak peguron. Aku iki Kumbayana, syukur kowe dadi Ratu Cakrawati, Kakang. Syukur, Kakang. Aku melu seneng, Kakang.
ora seneng ya ngene. Yen kabeh menungso ngakune satriya, ngakune wong pinter ning rambi tata krama. Ana ratu dirangkul tanpa gawa basa sing prayoga. Kowe wong manca mung arep ngrusak tatanan pramingkat bupang. Apa iki? Lho. Kondomono aja diaja kuwi dulur putih. Kowe sapa? Kowe murang tata kae dulurku lanang. Kae kakangku sak peguron Kakang Sucitra. Arep tak rangkul, arep tak kapak-kapake urusanku karo Kakang Sucitra. Ning iki negaraku Pancala, negara sing duwe tata krama, duwe katrap silat. Ora kudu karepmu dhewe kaya ngono. Aku wis niteni marambah makaping-kaping. Angger ana wong manca teka rene. Ora gelem nyinau budayane luwih dhisik, apa iki arep ngeruk karo bandane wong kene. Ketemune ning kene. Sapa iki? Kowe takon karo aku balik sapa jenengmu ngendi omahmu? Wis jamaah ana tengah dalan takon tinakon. Iya. Bakal omahku menyang ngendi? Ngetutke kedeping netra jangkeng syukuran waton karo mandeg satriya. Nah, iki dadi enconku iki apik. Ya. Apik ya tak jak ning Ngastina. Engko lek mblethuk wong Ngastina gampang, merga kono ki mung cah nom-nom sing tuwek engko aku karo kowe, ngono ya. Ayo guyon karo aku ning Ngastina. Berkakah ngadeg jejeg lenggih sang Gandamana sang jiwa perwira Dupi sang Prabu Drupada kagungan putra Wijil Pawestri sekaring kedaton nenggih Dewi Drupadi kadekaken sayembara perang malih. Pancen sang Gandamana sang jiwa perwira senengane perang lan perang. Baya sapa bisa ngasorake kridane sang Gandamana mengko sekaring kedaton Dewi Pancali. Paman Gandamana bulungana genderamu lan umbul-umbul lereno anggenmu gawe sayembara perang. Ripalungguhan iki tak jaluk sarana alus Drupadi tak rabine mukti wibawa mergo aku calone Ratu Ngastina. Wah. Wah.
cekling lan ora bakal kleru panyawanku. Iki anak-anak Ngastina, putra-putrane guruku sinuwun Prabu Pandhu Pandhawa. Inggih paman, kula pun Puntadewa ngaturaken pangabekti. Kula pun permadi ngaturaken sungkem basaku katur paman. Ya cah telu ndak tampa gawe bombong ing rasa. Mesti wae kowe bakal mumpu sayembara. Iya. Arung krabeke mbarep iki. Puntadewa, iya. Mening karabi. Yen ra rabi ngentek-ngenteni sabun kuwi ora. Gangnen. Metu ora krasa. Kae desa mbanyel dhewe kok wisan kok. Ngene yo nggih. Anggonku nggelar sayembara perang yektine aku ora ngenteni sapa-sapa kejaba mung antu-antu tekane sang anyar katon ya kuwi kowe Pandhawa. Biyen pamanmu bisa kaya mengkene digembleng karo pakmu. Aku rung bisa males kebecikane wong tuamu kaslak panjenengane seda nalika peperangan karo Ratu Pringgondani. Aku kepingin males kebecikane wong tuamu, mula Ripalungguhan iki tak jaluk Pandhawa salah siji ayo etok-etok perang karo Gandamana. Engko aku tak trima ngalah wae Drupadiku kupen kowe mukti wibawa ana Pancala kene. Apa ulangane Bapak Pandhu ngono kuwi? Ulangan bab apa? Apa memper yen anak-anakmu kok ajari ora jujur kaya ngono? Nadyan kaya ngapa lan kepiye Pandhawa ki ya satriya ning ya kene kok pijekke wong jire getih wedi mati. Liyane kok tandinge apa mestine aku parandene malah kok padhake wong sing tanpa daya ing kremehke karo Pandhawa. Kowe iki piandele ratu sing kudune kena kanggo panutan, kena kanggo patuladan. Kowe betenge Nalendra, kowe murite Bapak Pandhu ning ya kene jiwamu mulur mungker cacing ora becaci. Bratasena. Seklimah ucapmu parandene mentes lan pantes dirungokake. Ya, yen pancen karep ngono, Ripalungguhan iki kowe njogeta lak kendhangi. Tak tandangi apa mestine? Ayo aku kok kowe sing glundung dase ning alun-alun kene iki. Ayo sing rasa Bratasena, sing seru cah gagah. Maleso kowe paman Gandamana, kowe maleso. Keman-eman tanganku yen tak nggo nglarani kowe. Ah iya. Nyek. Ayo ketoken budimu Bratasena. Ninggal tata krama meneh tanding karo wong gerang tracak sak ndure tenggak kowe wani mbupak praupane paman. Kowe tegel karo aku ya tega karo kowe.
Bandung Bandawa Samba dadimu. Ayo Sambata we Bratasena. Suaramu banter kaya gluduk ning sajake kurang udan. Kurang gondro sepira yen nyata ngaku anak Pandhu we tangiya we Bratasena. Tangiya Bratasena. Puntadewa kakangku aku ra iso ngrabekke kowe aku pamit mati. Permati aku pamit mati. Kembar ora tutuk anggenku momong kowe. Abu Kunti aku pamit mati. Pandhu bapakku aku nusul kowe. Aku melu mati kowe Pandhu bapakku. Kacarita kagiat Sang Gandamana dipimulat lan midhangetaken Sang Bratasena ingkang nyebut asmanira ing sampun swargi nenggih Prabu Pandhu. Eling-eling iku guru ingkang wis minterake Sang Gandamana. Pramila saya kendo genya ngidak dumateng Sang Bratasena. Suwung pantrawangi Sang Gandamana mung emut kebecikane Sang Prabu Pandhu bocap. Sang Bratasena kawis tinggal suku mroncal mancat bumi. Asta anduwa jajanira ingkang paman hanyarengi kuku Pancanaka Madya telungkilan dawane. Temancep jaja buta malikat nratas jantung rebah Sang Gandamana. Yo kene we paman Gandamana, yo kene. Yo kene. Paman Gandamana aku njaluk ngapura. Bratasena aku dukna ya nggih. Aku pangku nen dulurmu kon rene aku tak kandha ya nggih. Bagus wa pijar muwon
Gondomana Paman Gondomana jengandika kenging menapa paman oh anakku ngger Pandhawa Puntadewa Bratasena Permadi Nadyanta gelem ra gelem aku mati ning rasaku marem merga wis bisa males kebecikane wong tuamu aku iso pinter merga digembleng pakmu mula sadurunge aku mati aku titip kadigdayan marang kowe satriya Tama Puntadewa kowe ndak paringi kalung Rabyong Mustika Rawis tampanana dayane jeneng sira bisa dadi buta gedhe ingkang ulese setok Bratasena ndak paringi aji Bandung Bandawa songka bener blabak penganto-anto Permadi kowe ndak paringi aji saepi angin wis tuntas tatas kang dadi kewajibanku Pandhawa